Mikmu wis kena kalah. Ayo nyambut gawe le. Cik. Kurang bandar. Lek tambahno lek. Lek, mi ujokno lek. Ojo galak-galak. Ora galak iki. Ojo galak-galak. Pak iku malah ngerti. Aduh. Ero nek sindene rada anu lho langsung diwahi kotak. Rada piye? Wedi rutuh. Oh, wedi rutuh. Aduh Ibu matur suwun. Oh nggih, Ibu Mas Wawan. Oh, Ibu Mas Wawan. Oh, lali janjine oke. Oh, karo leweng oke. Ibu Mas Wawan. Heeh. Wawan niki ta. Wawan niki ta. Lah iya. Wawan niki. Ibumu ta, Mas? Oh, duduk. Bu, suwahan ya, Bu. Mana nek blangkonan bagus e. Lah iya. Jan. Koyok melon buah. Lah melon kan ra yo buah iki lho. Heeh. Pano to? Iki bacot kesek nggih, Bu nggih. Nggih, dibaca kalian nggih. Iya. Yuk. Monggo Kang Mas Ya, imbang anak katresnanku sampun Mas Miftah.